Nikah karo kawin kan padha to. Lha kok iso padha kocok ya kowe iki? Hah? Nikah karo kawin iso padha lho. Beda to? Ya beda. Lah lan nikah iki mesti disahne. Nek kawin rung tentu sah. Oh, kaya omongane Pakde kae. Nah. Nikah NIKAH. Apa? Niat indah keluarga akan harmonis. Roh lho kaya. Iya. Apal lho kowe. Lah nek kawin. Kawin apa lah kawin? Kulino awor, wegah izin naib. Ya iso. Mang mula kuwi awake dhewe ning kene iki beteke apa rasa syukur alhamdulillah kepada keluarga Pak Budiono. Ya. Matur mbah nuwun sampun nimbali Percil CS hadir di sini. Urung kawan lho awake dhewe setahun sepisan ning kene. Ora salah Percil guyon matur ning kene wis enek ping 5, 6, 7, 8. 8 pisan iki. Rumah Iki kowe mbok iki ditanggapne apa ora ku ya ngono. Ya mesti ditanggap to, Pak. Tanggap apa? Nah, iki nak dengan apa jenenge masyarakat